Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Para soto Purwayu, maju, maju. Anoman malumpat sampun prateng witing nogosari ulat mangandap katingal wong gelung rusak ulat kesmo kang ego-ego kaeksi kang ego-ego kaeksi ung welah dalah ana tetembungan ana alas mesti ana ketheke iki jebul bener. Ndak sawang saka kaduan putih-putih tak kira medon jebul menungso. Eh Hanuman, kowe pangkling karo aku apa ora? Kurang ajar. Lagi teko wis ngethek-ngethek ning wong. Eh Swatama, kowe iki putrane Begawan Durna, putrane pendhita, nanging lagak lagu miyang lelagianmu kaya wong sudra sembali. Ngerti yo aku bebeteng ing kutha Runggu. Mbuh ra idep. Dina iki aku bakal ngrang semunggah ana ing imbaning kutha Runggu. Munggah ana ing kutha Runggu ra mung kowe, senajan to kowe santri, aku yo kepengin dadi santrike. Yen kena tak iman kowe bali yo, mumpung aku ora nesu. Yen aku nesu elek, kulonku kene nesu malah luwih elek neh. Wo. Kowe iki ngejak padu karo aku to. Heh. Nek trimo derajating munyuk kaya kowe, tak candhak, tak sampluk ndas mrapata cocotmu. Waduh, parah. Weh. Hati-hati ya, Noman. Ya, ayo. Oh!
Waduh ya. Torjo ya. Antar cuy Siwo Kartomarmo Minggir Sopo bae keno gayuh Wahyu Makutoromo ning kudu linambaran ati sing suci. Ah suci suci apa? Carane Kurawa beda carane isane entuk Wahyu Kesawa Siti kudu dipenggal dase. Kelakon penjangane Pak D, yen terus gumblundung mustakaning Antarja parat swarga ginawe ayu macu tanding ana pakmu gedhe. Kowe mikira sik, kowe arep tanding karo aku, bapakmu Werkudara wae karo aku mundur. Perang Gada Werkudara kalah. Perang Keris bapakmu kejodheran. Perang Curiga bapakmu Ranggandra sepira. Perang Gada bapakmu mundur 4-1 ora tau ngasut karo aku. Hot, cepot, jangan jamu gue. Hot, oh, baca jasmu gue. Gayi pengen sore nantang uang gerang pengen mudah. Yo, woi, hot, woi. Oh, dekat sikit waktu. Oh, hei, what, hei, wah, hei.
Leren sih Kang, tandingane Pak D. Arto Marmo. Bro. Hot. Oi. Bro. Woi. Wah. Bro. Ati ya. Dor. Pak De Surta Yudho, yo. Minggir, gelem minggir. Yen to Kurawa duweni niat sing apik, parat. Wani karo aku, apam tak beteni. Pas. Adu kekuatan. Kowe lanang aku yo lanang. Ayo, nanti ada umur itu baik kue, neng nak aku kalah karo kue, isin aku. Kue asini dudu prajurit neng tukang dodol gamelan tau kue. Cerewet, cangkem isin penting itu duit. Ayo, adu kekuatan, ping piro, ping telu, sopo sih, aku sih. Diklu. Hup. Loro ora, ora. Hup. Hup. Loro ora? Ora. Kurang pisan. Hup. Hup. Loro ora? Ora. Genti aku kosek to, ora iso. Hit. Loro ora? Ora. Loro ora? Ora. Kurang pisan. Loro ora. Aduh, antep tenan tanganmu, Antaséna. Antaséna. Séna iki kaprajuritan on kuwi urip. Nek off kuwi mati. Pas suwe-suwe kentekan tenaga kowe. Ho! Woi! Ora dituweki ra menang cacah. Dia nenek munyuke ut. Ut he. Lo nyadi munyuke lo. Ut. Oh. Ayo kono gede.